Oke, dhewe yo. Lah wong kene dhewe yo ngerteni kok, Cok. Lah aku bakal nesu karo sapa kamu dhewe. Ya wis nesu karo bakal lima. Kok. Aku lo yo ngerteni. Cakep to, cakep to. Lah baby betul-betul ta. Iklan. Pokoknya kodang mata ini paketan ini gitu, vlog. Iklan lo bos, telepon, ada uang telepon. Nah, oke bos. Jadi, gila, mau nggak mureng. Ya ini lagi teko gak mureng-mureng. Siapa ya Pak Sapi Eh? Siapa Mbak Yanti? Kan semayanan tau wis. Ngamuk wong sak pasar diamuk lho. Rek kuwi mbok Bu. Aku sampai lali ratu rokok loh. Ini bakal orang ngerasa apa Mbak? Iki cek sitok. Nang. Deme sampai lali aku arep wes duwe rek ora? Rek lo tak tinggal nyumet. Tinggal nyumet api alu balik ini serak neng. Ini nyilah rek. Kok malah sokor toh? Timbangan apa toh? Wah, mai baru Amat ya. Nuwun. Atas. Jelok wedange. Ginya?
Rono balik nek ro kabeh. Roh kowe gandang-gandang. Bukene tenan no? Lho, bukene apa? Lho. Lah, pahit. Kagong ngono lah. Ya lah. Dikene wedang kawanan aku. Ora mate iki aku kawanan aja wis aja bebek. Kawan gara-gara nunggu iwak lho. Iwak gak sida teko nunggu sampai awan. Lah sapa sing pesen? Sing pesen Mbak Yanti. Ganti patrat. Yanti ini 9. Pernah dino. Yo, Terus piye nglawan golekne? ki aku balik nang rono. Terus kira wedang lho, Bos. Oke, terima kasih. Untuk ini aku ya. Ya, iya. Iya, aku. Langsung ngopi. Kasih bikin kopi. Ngerti nomor ini langsung bikin kopi. Kan aku perhatian karo putune. Ayo sarapan Mbak Mingun. Ini ngerono kapan wi? Proyek. Iki paling yo kari Pak. Untungnya ya ras piro kawanan sing ngene rong metu kok. Kayaknya tak kandang status. Lah Rodok terlambat, ala mau bingkai sak pasar dureng-ureng aku emek. Halah lah tak padha dari ngono nek nesu. Trapane. Nah, baterai dinesoni wong kene sing melok ngenteni dinesoni. Terus kesam guyu wis aku. Guru apa piye to? Kene lah wae lepatane iki. Terus apa isine? Sambel. Buka. Didelok. Buka lek aku iki. Enak iki kok. Aku seneng. Awi enak. Aku sambelnya nang ngono kan. Ya neng to lah teperane sambele yo jenenge yo. Brambang ning kono lho Brambang. Senang. Enggak. Senang eneng iki lho sing tak iki. Tak tambane. Eneng. Nang ndi? Brambang ning kono e. Golek, Bos. Saya golek ke Brambang. Sik. Lha yo ngonten to, ora ngonten piye? Ki ngono yo. Wow yo kangen jadi karo kowe-kowe. Kangen. Aku sepil wong ayu-ayu Kang Jon ngono e. Rembes kira aku. Tepung ning ndi e? Tepung iki lho. Tepung ki nek. Tepung tua. Heeh. Jempol e. Lebih apa to sing jempole kene sing Iya. rupane anu stok cetok rupane. Lebih apa to wi lah. Wong kok. Biar ya 20, Bos. Cek ora to? Dadi kena uyah. Uyah nggo apa, Bu? Nggo Bu? Netan sik. Golek dhewe. Tawal gasahnya. Racun kok apa perang biji. Kira liter ya kapan es krim kan? Aku satu. Enak iki wi tepung. Lah Aku suka percaya. Karo jempol ya akeh kuwi. Bos, lho. Iki apa tak luas? Gila. Dhewe apa tau uyah-uyah ning isor. Ketang ngopi sik. Bisa Bos. Enggak gerak.
Enggak. Lebih ya patang tempo. Lalu tempe. Patang ini. Ya. Ki aku piye, Bos? Eh? Menang. Aku. Teko kuning ki aneng ngono. Teko kuning. Aku ki piye? Baliknya karo Dika. Iya. Siko. Lah bang ngenteni wak sapi ala aku ngene iki nek cerita kudu nesu. Lari napa? Dintani jere Pak Subuh OTW. OTW. Dintani roh aku teko anu kok pasar jam 5:30 punjul. Dan bayang. Saya status kayak gong kan? Urung guys status iki jeneng pasar. Jeneng pasar iki lho sayure dijine empat. Oh alah iki. Ya alhamdulillah. Ya ngono lho sing kalem ngono lho engko malah pelanggan mblayu kabeh. Lha iki. Apa? Ya apa rene nge? Enak kok. Berarti ki aku ngidul karo Dika ngidul neh. Semangkane satu kilo. Semangka terjadi. 2000. Gulane golek nang toko ya. Ya aku Separapat sama rapat kayak Aku ki ya biasa ning jowo. Lah wong SPG kurang hewu. ya. iki. Mbak, nang apa? piye to kan jenggruk ki lho. Sesuk ben digarane. Ya. Iki ya kok disangku sekolah. Heeh. Ya. Ora gelem. Lho enak iki abon. Isine abon. Ayam. Iki. Pembek kacang. Katanya rasa. Heh. Rolas kan. Apa? Apa? Mbo. Bos. Bakal kudu mureng ya. Kudu mureng. Oke, Bos, mulai ya. Kan kali ini pakai terima kasih sudah menonton. Cerita Mbak Cita mureng-mureng gara-gara iwak. Gara-gara iwak, Bos. Oke, mana? Oke, terima kasih yang sudah menonton videoku. Ikuti terus video-video berikutnya. Tetap asa. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.